Langsung kene nggo gepek wayang. Sing kene iki khusus kene iki. Iya. GPU. Nunggu ndak keluar tengah tengah kemana. Bismillahirrahmanirrahim. Pasien juga ada. Coba. Ketok rek kong. Ya ora nang kene ketok. Ki ana es krim ki apa? Marina, aduh rasa jeruk ya. Marina ya apa ki obat apa? Bodi. Ya tuku niki kengo apa ki? Nang Purworejo to. Oke. Wah, weh ramai. Jajal sih tak tuku. Karo kayak apa jenenge? Citrane api ndi? Viva. Citra. Iku buat. Api ki? Ya, apik ya. Hah? Toh, Mbok. Resik ki apa api citrane, Bu? Ya, apik citrane. Ora lah kuwi. Larang gitu. Citra kan ya ke wong kuwi wangi-wangi. Kemarin Citra nggo wedang tangan. Kayak pijet nang ya bisa nek sing ora kepengin mambu. Ndi ki? Ya iya nek iki mambu lang ki jenenge. Mambu wangi apa ora? Mambu ngurut. Iya, Jan. Wangi ya. Wangi, wong ora padha. Sama kuwi. Di kono ora apa-apa. Ora ketok, ora ketok. Rene lah. Hah? Rene iki ketok.